Bismillahirrahmanirrahim. Babul asma'il mu'talatil mudhafati utawi kebing dalam martelakeun pira-pira isi mu'tal al mudhafati kang diidopatkeun. Wasitatun lan aina utawi nanam tarfa'uha iku ngaropakeun siraha ing sitah bil wawi kalawan waw min qauli kulli alimin warawi mungguh sakabeh pangucap wong kang uninga warawi lan wong kang nyariosaken. Wanas bulan utawi nasab biha ing dalam sitah ya akhi khedilur ingsun bil alif iku tetep kalawan alif wajaruha lan utawi jere ye sitah bil ya iku tetep kalawan iya fa'rif maka weruh sira wa tarif lan narima wa tarif lan mengakui sira wa hiya utawi ye sitah ahuka iku lapad ahuka wa abu imrona lan lapad abu imrona wa zulan lapad du wa puka lan lapad puka wa hamu lan lapad hu wahamu usmana lapad hamu usmana. Maknane naon? Tobat bojone Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman atuh. Bojone Sayyidina Utsman sumahanuka maka kari-kari utawi lapad hanuka sadisul asma iku kang kaping nganame pirang-pirang isim. Pahpad maka ngaraksa sira makoli ing pangandika ingsun. Kibdu zituka kaya hapale wong kang anduweni landep akale tawa kaya ngaraksane wong kang anduwe landep akale. Babu huruful ilati utawi pira-pira huruf alat walau utawi waw lan ya jami'an hale sakabehe wal alif lan alif kunna iku utawi kabeh huruful itilal iku pira-pira huruf alat al muqtanib kang ayeuna narima tengah-tengah. Babul mansub utawi mankus utawi kebing dalam mertelakeun isi mankus wal ya ulan utawi ya fil qadi ing dalam lapad qadi wa fil murtasilan ing dalam lapad murtasi wong kang tuku sakinatun niku kang sukun pira pihak ing dalam ropane kabeh wal jari lan jr. Watut tahu lan dipatahkeun al yau po iya ida manusibat tatkala dinasabkeun ye si mankus nahu laki itu yaitu sampun rapat laki itu nemu ingsun al qodiya ing penghulu al muhaddaya kang di qodiya al muhaddaya kang di naon nemu ingsun ing penghulu al muhaddaya kang di bersihkeun. Wan nawinil munkar lan nanwin sira al munkaro ingkang dinakirahkeun al mankuso kang kurang piropihi ing dalam ropane mankusil munkar wajarihi lan jere mankus khususan kalawan khusus takulu ngucap sira hada mustarin mukhadi'u utawi iki mustarin niku kang tuku mukhadi'un kang ayeuna nipu. Wabza lan kaget sira ilahamin maring larangan hamahu kang nyegah ieu si kang nyegah ing hamin maniun sapa kang nyegah. Wahakaza lan he eling-eling hale tetep kaya mongkono lapad mustari tab alu midamal sira piya isyaji ing dalam yana lapad syaji wa kuliya inlan ing dalam saban-saban iya bada maksurin ing dalam sause kang den kasrahkeun taji kang tumeka iya hada utawi iki madkur idama waradat tatkala ayeuna iza mawaradat tatkala teka ieu si iya mukhafafah hale kang den entengkeun papahamhu iku maka maham sira ing hada ani saking ingsun pahma sopil ma'rifah kaya pahame wong kang bersih tawa kaya weruhe wong kang bersih tawa kaya pahame wong kang bersih kama ripatane.
Babul ismil mankus yutai kedun dalam matang isi mankus walaisan orang noli irobi tetap kada irobi main dalam barang kod kusir kang teman-teman dimaksur yesi ma mina asami saking piro-piro isim asarun opo labat ida dukir tatkal ditutur yesi ma misalu utai piro-piro contohnya isi maksur Yahya iku lapad Yahya wa Musa lapad Muksa wa asola lapad aso au karoha atau lapad karoha maka tasidona au kahaya atau lapad kahaya haya hujan ya nadi dia mah hado atau lapad hado kali pahadi maka utawi ikira iki madkur akhir ha iku akhire isi hadihi layah talib akhiruha iku akhire si hadihi layah talib orang beda-beda iya si akhir ala tasori pil kalam ing rasa piro-piro tasrifan kalam al mutalib kang narima nyusun babu tani si utawi kiku beng dalam martalakeun tasniyah warof umalan utawi ropane barang tasan tuhu na kang nasniyahkeun sira ikma bil alifi iku tetep kalawan alif kakolika iku kaya pengucapan sira utawi lapad az-zaidani utawi kijadoro kana iku ono zaidani ma lapi iku kademen ingsun nasabuhu lan utawi nasabe sima wajuran jare sima bila iku tetep kalawan iya bigeri iskalin kalawan oranono syukur nyukurkeun wala mirai lan oranono mang takulu ngucap sira ucap lapad jaidun labisun utawi kijait labisun iku kang nganggo purdaini ing dodot roro wa khalidun lan utawi ki khalid mantolikun iku kang nguculkeun muntolikul yadaini iku kang ngalepaskeun tangan loro nguculkeun tangan loro watul hakulan patemu anunu opo nun bima kalawan isim kod suni kang teman-teman ditasnyakeun yesima minal maparidi bayane saking piro-piro isim mufrad li jabril wahni karena nempel apes nyatane ngabuang tanwin babu jamil mudakari salim utawi kebing dalam martelakeun jama mudakar salim wa kullu jami utawi saban-saban jama soha kang saping dalam jama wahiduhu opo mufrad si jama semata maka kali-kali itu maka pada tanah hing dalam selesai tutup zaiduhu opo wuhe si jama jamun warobu maka utai ropana jama mudakar salim biloi tetap kalawan mau wanun utawi nun taba iku anut isi nun nahu sajani yaiku semalapar sajani jami maknane sajanil khotibuna fil jama wis merihatinkeun ingsun khotibuna sapa kang mituturan kabeh fil jama ing dalam tempat tawa golongan wanas butawi nasabi jama mudakar salim majulan jare-jare mudakar salim bijai kawan ya inda jamil arab munggu sakabeh wong arab al urbai kang bangsa arab takulu ngucap sira ngucap lapad hayyina zilin hayyi na hormat sira atawa uluk salam sira annazilina ing wong kang aina nunduk kabeh fil mina ing dalam tanah mina wasal lana kon sira an zaidaini an zaidinanya saking kijait kabeh halkan wana ta'ona yesi jaidin huna ikut ing dalam iki panggonan wanunu hulan utawi inune jama maftuhatun iku kang den patahkeun ikut karu ing dalam nalika ditutur ya nun wanu utawi nun pikulim sana ing dalam saban-saban kang ditasnyakeun tasnyahkeun tuk saru itu dan kasrakeun nun
watas kuturan regel anu nani opo nundoro pilopati ing dalam didapatkeun nahula itu sakina rosopah ketemu ingsun tai sakina ingkang meneng kabeh arosopah ing tanah rosopah palih wetanen Baghdad rosopah belah wetan Baghdad. Qadla itu lan lapad lako itu sahibi akhina ketemu ingsun sahibi akhina ing kanca kabeh saking dulur ingsun sadaya. Pak lamhu maka wuluh sira ing madkur min hadfihima saking ngabuange nun roro yakinan hal yakin. Babu jame muannas salim mutakid ing dalam batarakeun jama salim. Wakuli jame ta isaban-saban jama fihi kang iku tetep ing dalam jama taun utawi ta zaidah kan parpauhu iku ngaropakeun iku maka ngaropakeun sira bidomi sira ing jama bidomi kalawan domah karobi hamidah kaya ropang lapad hamidahun. Panasbun utawi nasabe jama salim jarulan jama salim kasih ketep kang kasrah nahu laqaitul muslimati syari yapan laqait nyegah ingsun al muslimati ing pira-pira wadon kang Islam asyari ing kaalaan ingsun. Babu jami taksir utai kebing dalam bertalakan jama taksir wa kulu makusi utai saban-sabar barang kang ditaksirkeun ye sima bil jumu'i ing dalam pira-pira jama kal usdi kaya lapad usdi manane pira-pira macan wal abiyati lan lapad abiyati manane pira-pira umah warubui lan lapad rubui manane pira-pira panggonan ing dalam musim ngijih. Bahwa iku maka utawi ya sima nadilur pardi iku endi-endine mufrad bil irobi ing dalam iroban pasma maka ngarungu sira makoling pira-pira pangucap ingsun watabilan anut sira suwabi ing kabenaran ingsun bab huruf jar